ora gumun karo cangkeme dagelan. Aku yo ora gumun karo cangkemku dhewe. Cangkemku dhewe. Kaget aku. Ora mungkin aku. Tenan. Aku ora wani nrunyang. Sapa muni mindi ya? Nek sampean dhewe ini lho iki. Aku krungu ki lho. Muni apa? Rimo muni. Minti ki lho. Lah iki Sampean dhewe lho sing muni. Jono lali sampean lali. Salahne kancane. Ngono kok ngekel pikun sampean. Oh sing muni sampean dhewe. Boleh, kamu harus diam. Diam, duduk sini, duduk. Kok kicok-kicoki? Wong sing dipanuk aku kok kicok. Meneng rasa ngomong. Kowe meneng to? Ngerti nek sing ndek manuk sampe ngerti susuhe lak digawe iki kabeh to. Lah, iki lho. Kowe lungguh sik. Lungguh sik kok lak kudu susu. Kowe meneng. Iki susuhku kabeh iki. Oh, ya, katanya manuk yang geragas ya pada susu. Cacingan nih, nyapa? Kayak wayang gigi. Kamu mau pergi? Itu bapaknya Inte ya. Bapak siapa? Aku Kohling. Kohling. Kasih sembah nuwun. Wilujeng dalu Mas Klidik. Sugeng dalu Mak Cangik Yulimbo, Mas Tito Darsono. Alhamdulillah dalu niki saged sowan Kyai Ngatup. ngantup sedayanipun. Nggih, ngatup kambingan. Ngatup kambingan nggih. Cek Pak, kula tak nata ambekan, Pak. Wah, menggeh-menggeh, Pak. Wong ambekan kok ditata ambekan iki mlebu karo metu tok to. Nggih nek mlebu ora metu, ora mlebu, ora Ayo wis ora ditata kukut. lah ya. Aku kut. Jan tenan lagi bengi iki dagelan liwat pawon barang. Iya. Wis. Ambune nganti sangit jangan tok mburi. Ayo saking lumane Mbah Lurah kok. Tenan kok Mbah Lurah jar kasih nika saestu kok jariyahe katon isi niku jar kasih niku. Betul. Kula asmane Bapak Haji Jar Kasih, jariyahe katon isi. Sampan transite ning endi, Mas? Kula transit teng Wiking mriki, Pak. Lho aku padha yang mburi kelir kene ku Eleh, arep sampean- mlebu uleng-ulengan karo wargane do arep dahar kok. Sampai nuleng-ulengan aku lagi rene kebek wong langsung ning jeding mek ndelik tok ning kono. Wah, Ora iya. ngalih-ngalih belas. Ah, Kula ah. Kyai Ngatup kula acungi jempol, Pak. Nggih, Sebab menapa? Ini yang menjadi suri tuladan percontohan penonton Jawa Timur Ah, ah. yang selalu menaati tata tertib kondusif menjadi penonton yang hebat membawa harkat martabat budaya Indonesia. Iya, luar biasa. Tertib kondusif Pak niki. Cobi penjan pirsani wingking kaya ngeten iki ndahe penonton ngatup ngeten iki. Luar biasa dawuh Mbah Lurah, ada 10.000 penonton. Diaturi wis to, pokoke nek angger ben taun gelem wayangan menyang kali aja nyangking timblo wah magrib budal sembahyang. Insyaallah mumpung sik urip sregep nanggap bayang sok nek mati ben munggah swarga. Ah iya. Niki lho Pak. Kuwi pancen ya tenan. Lah digawe Pak Kaji kok mangsane. Lah. 3 periode Pak. 3 periode. 3 periode niki nek ora getel-getele dadi lurah, masyaallah Pak. Ora duwe pamrih kok Mbah Lurah ki dadi Mboten lurah. pamrih, kula kalih Mas niki mboten dinyang blas, Pak. Ngono. Sing ngenyang sapa Mas Luduk? Carike. Cari ra melu-melu ki Bu Winarsi ngawur kok iso. Pangapunten Pak, minta. Sampeyan ngomong Mas, sampeyan tengah jeng mawon. Arep ngomong apa coba? Weh, padha lho, padha-padha bayarane mek meneng tok. Ayo gentenan. Kikete padha, klambine padha, clanane padha, nggon lambe padha, sembarang padha kok ora gelem. Ya kudu ngomong. Nggih. Mergo tekan kene iki sampean kon ngomong ora kon mung meneng tok. Duwe Saora-orane lambe. kudu duweni pamikiran piye warga ngatup kambingan ki kepiye, kahanane kaya ngapa dadi kudu menehi ular-ular to menehi tulodo. Dadi bintang tamu dagelan ora mung gawe lucu ora, ning kudu ana visi misi lan ana isine ngono. Lho. Lah ya wis lho. Jangan dawuh to, ngatup Mergane apa? Mergane Kambingan apa? kaya Sampeyan ditimbali rene iki tujuane kon menghibur warga masyarakat ngatup kambingan. Lek tekan kene mek menteleng karo ndak ngomong gunane apa coba? Ayo. Wong duwe lambe iki kono. Nah, lambe iki gunane kejaba ge mangan ya dingge ngomong, ora nggih rasan-rasan ngono. Kuwi. Lambe nggo apa?
Lambe nggo apa? Lah lambemu nggih apa? Lho, lek duwe lambe nggo napa? Hah? Lek duwe lambe nggih napa? Lho, lah jenengmu nggih apa? Lho, kowe tak yen lho dawuh pripun? Ya nggih mangan karo nggih ngomong. Ora mesti. Ya mesti. Sumure duwe lambe ya ora iso mangan, ora iso ngomong ya. Iki sing diomongke lambe menungso apa lambe sumur? Tapi lek ya lambe. Ayo. Tapi lek ya lambe to. Sumur ayo duwe lambe. Lek Ning- ati aja dolan ning Ya mikir mesti lambe sumur ra iso ngomong mergo ra duwe untu. Lek duwe untu, Ya iso ngomong. gaji untu tok ya omong. Ayo. Kene mboten. Gaji lho untune ya akeh, ondoke ya untune ya akeh. Ketane ya ora omong. Mergane graji ndak iso ngomong kuwi duwe untu. Mergone pancen graji ora duwe mata. Lek di moto, Ya iso ngomong. udun nek di moto ya ora omong. Apa? Udun. Nggih ning lawuh. Oh jenengan niku nggih mboten. Heeh. Lha kula arepe ngomong apa niki? Boh, Sampeyan ki ora ya lesu lho jenengan. ora nesu. Lah niki lho kula jelasin. Ora lumrah kowe iki sing dijak ngomong ora sak mestine kok sing kok omongke iki ora cocok karo sing kahanane sing ning ngarep. Kula lah yo ngeteni dawuh jenengan to, Heeh. Pak Tomin. Pak Minto. Pak Minto. Minto. Pak Minto kok Pak Tomin ki. Pak Minto. Pak Tomin ki gandane Pak Tomin and Jerry. Pak Minto. Kita Pak Minto. Ya, coba. Lho, coba napa? Lho. Kula Lho ki kan- ngomongke jareke ndak duwe Lho, mata. kula ikon ngomong apa? Lho, sak karepmu kowe renar ngopo? Nek Mas Minto ki lak lenggah ngasto dalang. Lho, ket biyen ki dalang iki linggo, kowe tau tumon dalang adat. Ya ora? Iya. Lah iya ora usah diomongne. yang di- Pak Minto ki ning dindinggon linggo dadi dalang. Aku yo tau ngadeg. Loh, Aku yo tau ngadeg. Kowe apa ngerti ya? Aku lungguh ning ngadeg. oh jajal fotonen. Kirimno WA jajal. Ngeten Mas, Selentik iki. ngeten Mas, pangapunten. Niki sing ngerti slaten-slatenipun kula. Mas Minto tujuannya ngarahke sampean ngoten niku karepe napa to? Mas Minto itu porsinya dalang. Roh. Lah lek wis ngedep debok, ngedep wayang iki dalang. Kowe tau tumon ngedep debok, ngedep wayang terus kernet ngene iki. Kan biyen ki lek wis linggo ngedep debok, ngedep wayang kuwi yo dalang, Bos. Iya. Ning aku sampe omongi aku seru. Ning aku iki Ngomong apa kowe? Aku wis paham lek ngedep debok linggo ki yo dalange roh. Aku menggaris bawahi bahwa Mas Minto itu sebagai makrifat atau pemimpin. Roh. Iki ki pimpinan. Napa? Iki pimpinan. Ngerti ora lek kene iki pimpinan. Abang ijone panggung, urip matine panggung, gumantung ning pimpinan. Ora iso. Kowe ning kene iki mek kawula Ora iso. nunut. Kok Lah kok malah ora? pimpinan? Uripe panggung ana bayarane yoga karo sinden. Ki manut sinanggap. Enek pimpinane kok sampeyan ora sinanggap. Iya, sing nanggap ning wis mempercayakan ning aku kon nguripi panggung. Lah nggih. Kan ya bener sinanggap to? Heeh. Lah nggih. Lah iya. Lah ya. Ngopo? Ya wong iki. Ya ora. Loh, sing nanggap bos, lek ora enek sing nanggap enek pimpinane, enek masyarakate, enek yogane lek sinden. Mergo enek sing nanggap ki enek sing ditanggap ndeng. Loh, ngelakne kula ripun? Gendeng. Loh, lah lek kula gendeng jan berarti bapake wong gendeng. Lah ngopo? Lah kok anakmu kok Sapa sing duwe anak kaya awakmu? kok ora duwe? Ora. Tapi kan seneng di bapak kayak iki aku. Pak. Masya Allah, ngeten niki lho. Manusia itu punya masalah dan punya beban. Nek sampean ngomong kuwi tujuanmu ora Sik, pas, kowe arep nuturi sapa? Terus apa kowe? nuturi awakku dhewe wae. Aku kok ketoke salah. Terus apa? Bela kowe salah, bela jenengan salah. Bengi iki kabeh iki salah. Wis ora enek bela-belanan iki mengko. Ora. Golek dhewe-dhewe. Ya, urip dhewe-dhewe. Ngerti, mergo dhewe-dhewe wong anggarane ya dhewe-dhewe. Iya. Wis pokoke dhewe-dhewe ndak kena melu-melu iki kok. Wis. Ha. Sampean karo aku nyambut gawe, kuwi mbok ya rada welas sithik. Napa Mas? Ning kene iki nunut lho, Nah, kuwi rungokno kupingmu ning kene iki nunut. tak kandhani. Wong mikir ra nggawa lho kowe iki rene. Iki miku dhewe, Bos. Kok dengaren dhek iki ra nggawa? Loh. Ngawur sama iki. Dhek iki ra nggawa ngono. Iki lho mik go dhewe. Nek tukang son nunut tekmu. Ngono lho. Aduh. Niki pun kula omongi Mas, nek nyambut gawe nderekke sinten mawon, kuwi nata etika, attitude, sopan Nah, kuwi santun, dirungokke. tata krama subasita, Nah, adat kuwi lho. timuran sing wis lumaku. Iya. Panggung ki ora kena nggeyak-yakan. Nah, Ki nek umpama awakmu iki gak seneng, kowe ngadeg ning kono disurung iki ora enek salahe lho. Mergo nek ngene iki kowe nutupi wajah-wajah cantik ngene iki. bokongmu sing Ngadeg ning- ngampret kuwi ngadeg ning nutupi kono ki sinden-sinden kuwi. Eh, Nggih. Bokongmu sing ngampret lho. Ya nek mesti mok.
Lah nusuwa. Gak nyen yo ngampret. Lah iya. Terus sewu Pak Minto. Kula niki ping ngluruske. Sampeyan nek ngadeg mbok lulus apa nek bengkong pe kok. Lho. Maksudnya ki menjelaskan dalam etika panggung ki. Nah, kuwi dirungokke. Sampai nek ngadeg teng mriki ora izin karo adik-adik sing cantik ini ki. Ini juga perlu ekspresi lho. Nyawang madhep rono dipirsani wajahe cantik terus mbok tutupi bokongmu nih. Nah, tur meneh penonton iki pengen nyawang sing seger-seger ora nyawang sing kaya awakmu kuwi. Jangan bangga menjadi orang cantik. Lah kenapa? Karena kita tahu bahwa kecantikan itu hanya sementara. Loh. Kok bisa kamu mengatakan gitu? Oke, iki sik umure sik 20 tahun, 20 tahun, 30 tahun. Tapi ingatlah bahwa kecantikanmu itu sementara, itu hanya sementara. Loh, sok ben ilingo lek wis 70 tahun ke atas, wis samu barangmu dledek, Mas. Raga suda rupa sirna. Sirna. Loh, ketoke ayu saikmu, pipimu nduren sajuring, sik enom. Ketok cimplis. Sok ben lek 70 tahun, pipimu wis dledek misal. Kowe ngene iki sik ayu-ayu, nggih wedak sik klet bos. Sik apik, sik pantes, nggih wedak sembarang yo cocok. Ning sok ben lek wis umur 70 tahun, mbok wedaki seraklet bluk kabeh kowe. Lho, undakmu sik kenceng. Sik nraju Mas. Sok ben lek wis tuwek melorot, Pak. Jadi jangan bangga menjadi orang cantik. Bangkeane nawon kemis. Sok ben lek wis umur 75 tahun ke atas, dledek Mas. Payudaramu ki sik apik saikimu. Payudara ki apa? Aku ora mudeng apa? Iki lho. Oh, ora ngerti payudara ki ora ngerti. Mesti bocah-bocah ki duwe sampingan dodol-doro ngono to. Doro dasmu. Lho, dorone payu kuwi. Payudara. Lah iya, nggawa Lah doro iya, payu. kejaba nyinden kuwi karepmu niki darane iki wis payu. Nah, Pak Minto, iki tak basane sing halus lho. Payudara iki lho Pak Minto. Lah iya, dodol dara wis payu. Susu. Oh. Iki lho. Oh, susu. Susumu. Tetek ngono Mas ben halus, tetek. Tetek we apik. Tetek. Nah, kuwi nek kesusut berarti ketetek. Sik apik. Iya. Sik nyengkir gading Pak Minto. Umurmu sik 30 tahun. Ning iki kok sok ben nek umurmu 75 tahun. Payudaramu wis melorot. Kowe kok iso jelas kaya ngono iki sing mbok ngerteni nek sapa? Bojoku Pak Minto. Heh? Bojoku wis 75 tahun iki ndodek tas resik Indomaret lho. Melakun mak pok. Astagfirullah. Oh, Pangapunten. dengarane ning pasar sampean mak pok ngene. Kula niku nyambut gawe enten 20 tahun ora tau kok nyandak jenenge bojoku ora tau. Apa meneh kok organ tubuhe bojoku. Kuwi lho. Jenenge we Nah, nggawa. iki lho wong lanang sing njaga kehormatane wong wedok iki kaya ngene iki. Nyambut gawe materi fisik seorang istri mbok bawa di panggung. Justru malah aku ngelek-ngelek wong wedok bojoku dhewe ra apa-apa, Pak. Lek ngelek-ngelek wong liya, itu sekarang tuh ada undang-undang IT, Pak. Bahaya. Gini Pak Minto. Lek kula lho dilaporne, kula nek hukum. Tapi lek kalih bojoku kula aman, Pak. Wah, bojoku tak elek-elek ngene iki, ketok ndelok streaming dalu niki to. Nggih. Kowe ngeloni aku mah bengi lho. Kowe kok ngomong bojomu kok elek-elek apa bojomu ki ayu? Lho, bojone ayu dhewe, Pak. Ayu dhewe bojone. sampean kira karo Pak Minto. Bojoku ayu dhewe lho Pak Minto. Kuwi lho. Ayu dhewe. Ayu dhewe. Mulane ratu dijak tenggene wong-wong ngeten. Lah, kok ora tau dijak? Lho, kula tak ajak ning kene ketok elek, Pak. Lho. Lah nyapa? Ayune iki lek dhewe lho, Pak. Oh nek ayu dhewe ngono kae. Dhewe ayu lek kumpul kene iki ketok elek bojoku. Tapi Ngene iki lho. tapi enak. Cintailah istri. Pak Minto, pangapunten. Wong wedok ki padha karo desa. Loh, Desa wong wedok karo desa gundulmu. Wong wedok ki dhewe, desa ya dhewe. Desa ki lak dinggoni piyayu keh. Pondene desa ki nek digawe apik ya iso apik, digawe elek iso elek. Mergo bumi pertiwi sing dipanggoni sing ngetokke ulu pametu para kaum tetani. Kuwi manut saka niat kajate para hambane Gusti Allah. Kowe roh bumi. Bumi yo ngerti to? Bumi iki manggone ning ndi? Bumi yo ning kene iki. Salah. Lho, Bumi iki manggone Tegalan. kok iso ki lho? Bumi iki yen ditanduri tebu bakal semi. Lho. Mulane lemah ki beda-beda jenenge, Mas. Bumi Bantala, Lemah, Siti. Siti. Nek dhewe-dhewe. Nek bumi Bumi iki manggone Tegalan. mergo ditanduri tebu mesti Bakal semi. lho. Nek umpama Bantala, Bantol ki manggone ning Ratan. kok iso? Saben dina diliwati ban bakal rata lan nelo. Mergo Bantala. Bantol. Lah nek lemah, Lemah ki manggone ning perumahan. apa kuwi? Kalem-kalem nyicil besok dadine omah. Lho. Iso genah jane iki. Lho iya. Ah, jane yo Nek yo beneh. Siti ki manggone ning kuburan. kok saged? Isine wong mati. Lho.
Dadi ki beda lemah beda jeneng, Bos. Lah kowe sebabe nyapa wong mati kek diujurke ngalor. Ngalor ki mergo wis hukume adat awake dhewe Mbah Marang Gusti Kang Arya Jagat kuwi ya tetep diujurke ngalor. Kagan ketoke tuwek sampean ning ilmumu cethek kuwi. Nah, lha nyapa sebabe? Nyapa wong mati diujurke ngalor. Sebabe? Engko nek ngidul jagongan. Jagongan matamu. Nesu to. Mai tok jagongan. Iki perkara wong mati apa sebabe kok diujurke ngalor? Aku tak tekok. Apa sebabe wong mati kok dibuntel mori? Loh, niku wis adate Pak Mori iki rupane putih, resik, suci. Dadi nek yen sowan Marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala iki ben resik ben ketok suci. Ora ngono kuwi. Kedawan. Niku Pak Minto. Ora. Sebabe napa? Sebabe nek dibuntel godhong ku ndare lontong ki kok pangan. Lah iki kowe napa digegemi? Kowe kalah lho nek aku karo Mas Mito jelas. Lah gathok. Solid no. Ayo. Apa? Ayo ngapa kowe? Nyapa sebabe mayit kae kok ditaleni karo kain mori. Ya pancen syariate agama kudu kaya ngono kuwi ditalani nganggo mori tali telu. Nah, wis bener to. Gak enek engkelan blas argumentasi apa ngono to? Gak pancen bener kok. Tegese iki telu, Pak. Telu kuwi tegese Telu ki tekan ajale awake dhewe, mulyane awake dhewe ning alam donya sok ben bisa mulya ana ing akhirat. amin. Lu ki tegese luar biasa. Dadi menungso sing luar biasa ning donya, ya dadi wong sing luar biasa besok bakal sowan ana ing Gusti Kang Arya Jagat. Amin. Mulane desa Kambingan menika, Pak. Niki wis dadi tolak ukur, Pak. Desa Kambingan dusun Ngantuk. Ngantuk. Ngatup. Nah, ngatup, Pak. Menika saka tembung nu sewu, Pak. Ngatup menika saka tembung ngajine ora bakal ditutup. Dadi warga masyarakat ngatup menika seneng ngaji, seneng maos ayat-ayat suci Al-Qur'an. Ora kowe kok ngerti jeblosan pondok ngendi? Kula niku teng pondok pesantren riyen dangu. Teng kene Tebireng dangu. Sing terakhir niku teng pondok Ramadan, Pak. Kula niku saulan teng mriku alhamdulillah pun pondok Rayakno rupamu ya tajil. Pondok ki Tebireng Lirboyo ngono apa Kula teng Lirboyo ya 2 wulan, Pak, 2 wulan. Lho. Paklasan terus pindah ning sepi, pindah teng kene Tebireng 2 wulan. Lho. Sepi terus teng Ploso 2 wulan, Pak. Lho nyantri kok sepi ki apa to? Bakul silat aku kok. Aduh. Mas Didik. Nyantri ki dawuh. Dawe Bapak Kades ndung jeleng ndangdut ndung jeleng. Hah? Nggih lho, Pak. Aya. Oh, nggih. Pak Lurah niki. Lah, Pak Lurah niki senajan to Bapak nasional, Pak. Sinaosa Bapak kaji. Heeh. Ning beliaunya tuh jiwanya tuh tetap remen kalian budaya, Pak. Amin. Wayang ya seneng, dangdut ya seneng, campur sari ya seneng, keroncong ya seneng. Sedaya remen. Iki sing jalani beliaunya tuh jiwanya nasionalisme, Pak. Kula didongake iso dadi kaji sing mabrur. Loh, saestu, Pak. Niki Contoh. Dilukas kula mulon, Pak. Wong ki manusia wajibnya mengangkat tangan biar sisanya Allah yang turun tangan. Tembungnya apa? Fafiru ilallah, dikembalikan kepada Allah. Nek kun payakun atimu kuwi niat insyaallah orang golek ragat mesti entuk hidayah budal ngulon. Kok kun payakun roh ya kun kowe. Lho, kun payakun ki nawaitumu niatmu kuwi lho. Kun payakun nek pira? Ayo 1 nggih to, Mas. Ngono. Kun payakun ki nek 3. Kun payakun nek 3 ki apa kuwi? Kun ki nek 3. Apa kuwi? Kun sing madangi jagat, kun sing ngangklak jagat, kalau kun sing nggawa rezeki. Wah, jangan lurus ki, Pak, niki, Pak. Sik. Oleh ilmu ini pedhot Mas aku, Mas. Kun enek 3. Enek 3. Kun sing madangi jagat, kun sing madangi jagat iki kunang-kunang. Ngalor ngidul mulup lip-lip kuwi madangi jagat. Kuwi ya. Lho iya ciptaane Gusti Allah. Iya. Kun sing madangi jagat iki kunang-kunang. Loro. Apa? Kun sing ngangklang jagat. Kun sing ngangklang jagat kuwi kuntul. Ngangklang jagat miber saka sawah kene pindah sawah kaon. Iya. Ya ora? Kun sing angka 3 gawa barokah kuwi kundangan. Budal selamatan mulih gawa berkat. Tapi hati-hati enek kun sing gawa cilaka. Apa kuwi, Mas? Kunduran truk kuwi hati-hati kuwi. Kuwi mesti bongko kuwi biasa. Iya. Kun sing medeni anakmu enek. Apa? Kuntilanak. Rambemu kok kuntilanak. Kuwi enek kun 5 ya an. Kun sing kowe ra iso omong. Apa? Kunci cangkemmu. Ngomong kok anggere jebles wae. Tapi realita. Iya bener. Aku kalah nih. Pak Mito. Ayo. Aminor. Iki dong. Ya, kaya ngapa? Wes kadung macang ngene iki wis. Iso ora? So. Wah, jan mugi-mugi sedaya sehat ya, Pak, Bu. Semoga-moga kabeh doke bilane cedhake rezekine.
Kula niku lek ndongakne biasane ngeten iki saestu kok. Ora mandi kula. Ora mandi lek ndongakne awakku dhewe, tapi lek ndongakne wong mandi aku. Dahar ki biasane wong nek yayi ora entek. Kuwi malah justru turane ki tak goleki tak entekne. Gragas kowe. Lho. Kok gragas beda? Kowe ora ngerti sing didahar sing ora telas kuwi biasane sok barokahe kuwi. Ngono aku ki nek tanggapane ndi tak lumbuhke. Turane wong tak openi. Kowe ngawur. Lek turane kluthuk sapa doyan turan kirik? Iki Pak. Doyan aku. Wong aku ning pakan kucing tak pangan kok. Gendeng kok mbok adahi lodong, berarti kok gurih aku iki. Lah kok tipeke coklat-coklat bunder-bunder Pak makan kucing. Lah mripatmu ra mbok sawang. Gurih. Wong mara ning omah lho, wong jelas pakan kucing tak tumpake nggon meja. Kok mbok adahi lodong ya. Lah tak adahi lodong, lah kok dipangan to. Karepe isu-isu keluwen. Nah, ngono. Iki apa to, Dik? Kok iso gurih meneh apa ki? Nah dikira jajan anu kok. Dikira jajane kirani. Nah, Tak ngerti pakan kucing Persia. Pangan. Saged to? Iso. Duceng-duceng. Aminur, Mas. Mau ning mburimu kaya rawon karo bakso. Kene ya sate. Ning kene Bos. sate. Pak Lurah ki delok nun sewu, Pak Nah. Minto. Bodo ki ya hari Lurah. pertama. Balulah. Kuwi kowe ra ngerti to? Ya, Pak. Hari pertama ki sate guling. Hari kedua soto. Hari ketiga bakso. Tur unjukane pantas seprit gak enek enteke. kuwi lebaran. Nggih, Pak. Wah, luar biasa. Niki wae pantas seprit nggih mboten enek Mm-mm. enteke. Pantas seprit. Bojo ki pantas seprit mek dienggo sikatan tok ngono kira. Berarti padha karo Mas Kluthuk, Mas Pripun? Didik kuwi. Pripun, Mas? Mbah Lurah ki padha karo Mas Kluthuk lebaran. Nggih, nggih. Mas Kluthuk ki lebaran dina sepisan Nggih. omahe tutup. Sowan ma ibuke. Nggih, leres sekali. Ah, Pak. engko bodho rong dina Nggih. ora buka mergo dolan ning kiwa tengen. Leres. Bodo ketiga ya. Bodho ketiga ora ya panggah tutup. Nutukke bodol siji loro. Pancen niki keluarga kere ya, Pak. Aja kula. Aja meneh kok jenengan anak kula ya tak penging bodho ning omahe niki nggih. Ya Ah. apa? Lah piye anak kuwi mara rono disangoni 50.000 to, Pak? Heeh. Anake dheke lho tak sangoni 100. Lu gendeng kuwi. Padha dulure lho, Padha Padha dulure dolan nang mes sampean 100, dolan nang Mas Kluthuk 50. Nggih. Rugi no sampean. Lah kok rugi pripun? Sing rugi kula lho, Bang. Lah kok Lho, kowe nyangoni anakku piro? kupingmu anakmu tak sangoni 100 lho, Lah Kak. anakmu tak sangoni piro? 50. Hitung-hitungan sekmu. Anakku piro? Loro. Satusan piro? 200. Anakmu lho 5. Lah iya. 50-an 250. Aku iki tambel 50 riyo ini. Ya Allah, ya Nek. Kok mangsa duit 50 lho karo dulur kok ijir lho. hitung-hitunganmu. Wolo-wolo kuat to, Mas. Bakal kuat aku. Tau penane. 50-50 to ki nek dirembug iso medhotke dulur. Nah, Engko sesuk sangenono 50 neh ya, Mas. Tak beledosi mercon cengelmu. Senembang. Bisa so, ya. Bang. sik. Mau jarene dhewe-dhewe. Lah nggih. Sampeyan ini nggawa apa? Nggawa niki. Lah iya, sapa sing ngomong dhewe-dhewe? Nggih, kula Nembang nganggo cangkeme dhewe, dimusiki cangkeme dhewe. Ndak oleh nganggo musiku. iki masalah apa neh iya. Yo, yo. Lah iya. Lagek ra melu sewengi mambengi keterak wayang wonge kok ya wis beda to Yan. Ya ampun. Ora. Sportif kok. Ya sportif lah. Aku sing nyanyi wis nabi. Nah, Bapakku wedok ibumu sapa kok iso. ayo mudar apa ora kowe? Kowe iki nyapa? Iringane iki son horek. Wong solawat kok nggih iso ndorek iki lho. Ben ketok. Solawat pakai terbang. Iso. Batengku ben ketok rada meriah. Gitu apa mbok kira beh wis sahur manuk terus aku ati kurung lara. Kene. Loro ya priksa no. Hah? Loro kok budal tanggapan namanya. Banjinge Loro ngengkel. lara ati karo tembungmu ngarep mau lho. Ya loro ati yo ganti ati pitik ngono no. Ngono ngengkel gampang lho urip iki. Lah iya. Ora apa-apa, Mas. Ngapa? Jare Wis ta bene. jarene Dilakoni. para alim ulama. Lho ya. Wong kuwi yen duwe kok etok-etok ora duwe, Nah. iso nyenengke ning ora iso nyenengke. Oh. Kuwi ajabe luar biasa. Di. Ora gumun karo cangkeme dagelan. Aku yo ora ngumun karo cangkemku dhewe. Cangkemku dhewe. Oh iya bener. Kaget aku. Ora mungkin Kowe aku. tenan, Aku kowe. ora wani nrunyam ngono. Lah iya. To ben bosok cangkeme ngangge musike kono. Iya ya ben bosok cangkemku dhewe.
Tenan jong isin-isin. Ora. Nek isin aku melu isin. Bisa to. Tak tabuhi. Masa gak mbok sili-sili. Rasa, gengsi. Ora oleh ya ora oleh. Iya iya. Wong gatek nek kuwi. Bapak tuh dudak. Duk. Nah ya bongkor ora kowe. Sing apik lho. Nabu sing apik lho. Iya, Pak. Iki tak contoni. Aku nyanyi ya. Iya. Nyanyi piye? Bapakku NU ibu muslimat. Loh, bapakku parkir kok. Loh. Aduh. Wis iki jan. Wis ora disili musik. Kowe malah ora iso dijak kerja sama iki kepiye? Ya piki tembangi iki lho. Bapakku NU ibu muslimat. Lali ya iki. Kok bapakku NU? Berarti kowe munafik. Lah ngopo to? Wong bapak dhewe Katolik kok. Kowe iki lagune iki ngene iki lho. Selawatan iki lho, Jan. Iki jan ngentah iki lho. Bumbal iso. Ayo iso ora? Enggak mau melu gamen. Saksenku iso ora iso urusanku. Kita melu-melu jenengan nih. Ngapa kok sampean ngurus aku? Lat-laten ngenteni kan ngalih. Loh, piye ta kowe iki? Wong pancen iki kagungane Mas Minti. Sing takon ngalih kowe kuwi lho. Ayo. Sapa muni Minti ya? Nek sampean dhewe lho iki. Aku krungu ki lho. Muni apa? Limo jam muni. Minti ki Lah iki sampean dhewe lho sing muni. Jono lali sampean lali. Salahne kancane. Ngono kok ngekel wong pikun sampean. Oh sing muni sampean dhewe. Tok kowe. Kowe ta ora apa-apa. Wong siji karo wong loro. Tok lho. Ayo Mas tak tabi Mas. Oke. Bapakku NU ibu muslimat kan Mas ku angsa prak deng prak demprak prak deng demprak demprak prak deng demprak demprak prak deng demprak prak deng demprak demprak prak deng demprak prak deng demprak demprak prak deng demprak kalor ngidul prak deng demprak lali janjine dados yo. Dadalah, yogone mangan kabeh. Yo sok ra kowe, ayo. Ayo. Selehno. Ayo. Awake dhewe ra nggawa gamelan. Ayo gayeng di karo gamelan cangkem. Ayo. Kicau mania. Hop. Nyapa kowe iki? Nyetop-nyetop iki nyapa? Kok kicok-kicok iki? Urusanku bukan urusanmu. Tuh, ini menyangkut harga diri saya. Enggak boleh, kamu harus diam. Diam, duduk sini, duduk. Kok kicok-kicok iki? Wong sing dimanuk aku kok kicok. Meneng rasa ngomong. Kowe meneng to? Ngerti nek sing ndek manuk sampe ngerti susuhe lak digawe iki kabeh to. Lah, iki lho. Kowe lungguh sik. Lungguh sik kok lak kudu susu. Kowe meneng. Iki susuhku kabeh iki. Oh, ya, katanya manuk yang geragas ya pada susu. Kowe ra ngerti yo. Kowe ra niki do nganggo gamelan. Tak wangi Pak, sesuk aku sik pereng nderek joget. Dak, ora sah wangi-wangan. Mosok melu joget ora entuk. Ora entuk. Wis. Iki tak omongi ojo kereng-kereng karo Mas Minto. Melu joget ora entuk. Kicau mania. Kicau mania. Gas kondangan, digas kondangan danga. Manukku siap nembak, poinku ra keoyak. Jiwa. Lali Hei, ngomongin joget. Kaya roh. Lek kono joget langsung musik mati. Yo, lanjut. Rasan joget temu sing entuk kabul tok iki. Pancen iki rombongan kabul. Angger kok wis sesuk dadan ngene. Lolos kowe. Oh
Kowe iki ra nggawa grup to mengi manut ae to. Anu. Kene tak golekne. Kowe nek joget mesti ra dindek. Joget. Nanti. Amara pedhot sitok ku lho. Dadi pikir loro. Kowe iki ngawur wae iso. Akhirnya kono rawani ngendek Mas. Rawani ngendek kok iki ketuane iki kok. Wis entek urung iki mo. Dereng ra Oh, sitok. dintekke ya. Gawe kelo. Nyapa kowe dadak melu-melu iki? Kowe kencan karo wanita Lagu selajengipun dumawah dagelan kekalih monggo katuran nembang sak katokipun tanpa iringan sekar gaduh. Yo monggo. Gah. Hah? Kowe rene iki ditanggap lho. Rambok iwak iki kok. Ayo nembang wong loro. Wong kula kadung nembang mungkin jangan mboten silih. Loh. Lah wong nek duwe piranti dhewe-dhewe nembang rene iki pirantine apa? Nggih ngeten, Pak. Rembug cukup demi kesuksesan panggung. Heeh. Niki enten nggih ming sak pak. Entene ming sak pak. Aku ra doyan rokok sampurna. Lah doyane napa? Duit, Duit. duit. Pun ngeten, Bu, sampean tuku rong kira ngono lho. Gek terus tak kene iki. Wah, apa undi kok duit iki. Wis, sampean tak wahi kelomberan nembang entuk ning lek iki ra oleh. Ra oleh kowe. Ya ngono lho. Pak Minto. Hah? Sesuk tak teriwak neh. Ora seriwak. Aku sembleng ngeriwakku kurban sik sak priser akeh banget. Iki iwak laut iki barakuda iki umpe nak iki. Ndak doyan iwak laut aku. Heeh. Ndak doyan. Mesti ora doyan. Ndak doyan. Iki kok entek iki. Sing entekke kuwi lho. Aku ndak mangan blas. Duh, tapi lah buik seneng sampean melu seneng. Hah? Ya toh? Ya ora. Ora. Lah mosok ta. Ndak. Teh, aku tak melu nyanyi dulu. Ngerayu. Tak jekit ngene, jekit. Ora enak. Mas Didik nembang kalih musik sekar gadung monggo ning dengan catatan lek kluthuk njoget break mandek. Oh siap. Sepurane ya Mas. Aku tak melu Mas Minto. Aku masmu lho. Mas yo Mas, ini Senasib serumpun sepenanggungan. Ya ning bengi Lek kowe oleh joget aku ora joget iki berarti kowe oleh nyanyi aku ora oleh nyanyi iki berarti iki diskriminasi lho. Lek ngantek nyanyi tak bacok cangkemmu lho kok. Iya Mas, ning sepurane Kowe ya. adikku lho. Iya ngerti aku adimu sampean Abot Mas. dulur apa abot sapa? Aku abot Mas Minto mergo bengi iki. Aku dulurmu lho. Dulur ya dulur iki golek urip dhewe-dhewe sementara ya Mas. Aku dulurmu lho. Ayo mudar aku kowe. Iki golek urip dhewe-dhewe. Aku dulurmu lho. Aku ki ya butuh di persani di sawang wong akeh nggih hiburan. Kowe lali tak elingne lho kowe. Pisan kake dulurku. Iya. Iki golek urip dhewe-dhewe. Wes abot iki kowe. Iki demi kesuksesan. Tak elingne pisan kas lho kowe. Iki lak aku apik sampean yo apik. Ora apa-apa, aku tak sing ngene. Nangis aku yang malu nangis. Ala Pak Bito. Jalan nembang to, Duk. Matur suwun ya Pak Bito. Nembang kok cangkem-cangkemmu dhewe, Duk. Iki nanggap apa jane? Lah kowe ra mudeng kok iso. Kene Pak, kula ngapain setunggal ya. Usane karo klunduk. Matur suwun ya Pak Bito. Ala, aku ki yo kangen sama Pak Bito. Aku ki tresno. Oh, ambune kuwecut ra. Kecut dengkulmu kuwi. Kowe iki om karek nyedote kaya sahabat lho kowe. Lah iya lho coba. Kone sing nggawa kringete ra sahabat kok. iso. Pengen nembang? Tembang Pak. Nggih. Pengen nembang? Kaliyo. Masalah sinden iki. Bayuh, kancane guyon malah nyetet-nyetet iwak iki. Wah, ra duwe sopan kowe. Ngono. Ya Allah. Turane barokah panganen. Nah, kuwi lho. Turane barokah. Mumpung ana turan ki berkah barokah. Entekno to. Lho, sakmono kuwi lho. Pak Bito. Heh. Wis Pak. Maksamu kok iso. Kula ngapis tunggal nggih, Pak. Ya. Nggih. Hmm. Ingkang penjan dawuh sinten? Wis sampean. Nggih. Kluthuk sik urung oleh. Nggih. Kula ken milih nggih, Pak. Ya. Nah, pinten niki nggih, Pak? Nggih, sing ayu ki aku wis biasa. Nduk. Nggih. Kowe lak termasuk mbok-mbokane buta putih gitu. Dadi tak cekir rene. Angel ram ditata. Layakno teh jan.
Ora lho sing mirsani kene kok betah men sendeni iki kok bengi sithik ngentat ngentut tok lho. Kok ora rono nduk rene coba. Cepi Mas. Mas Gluduk derek Pak minta nggih. Kersane to Pak mesak. Lirak-lirik arep nyilih sinden. Nggih no. Mesake Pak mbok diampili Pak. Wis milih kono. Nah, kersane apik kok. Aku ki ya wong sok kenceng ning ya gampang luluh. Gluduk kali niki mawon Pak. Wah, kuwi wis. Kula tak kali. Anu adine ben milih sing cilik. Kowe kuwi ae wis. Wis tak payu kuwi kowe. Kowe tak kuwi ae. Iki. Heeh. Oh, kuwedi. Ora apa-apa wareg. Nikmatono ya iki lho prapatan gumul ya iki. Sampean kok wareg karo aku. Nikmatono. Kowe ora ngerti kok rasane ya Dik ya. Aku malah mbok wae tahu takwa Pak Minto. Loh, enak kuwi. Enak kan kedul. Loh, enak iso dul-dul. Ijo iki aku. Ora. Apalah kau nih? Olehmu ki Makcik. aku. Tunggu kok. Makcik kau sekarang nak nampak jelek sangat kau tuh. Macam kura-kura. Oh, guru-guru ninja. Pak, Ngomong kok sisi koyo Upin Ipin. Macam mana kau tuh? Guru-guru. ngawur iki dudu kura-kura. Iki ngono bulus. Ngawur bae kok iso. Coba Mas aminormu sak pinten Mas? Aminor Mas. Guru-guru. Macam mana? Bojoku sing ayu dhewe bengi iki ra ana liyane wong loro dolan rono rene apik tresno ning omah wae wong loro dolan rono rene apik ning omah wae. Guru-guru. Kok gure-gure? Wah, lah weh. Saya bukan gure-gure lah. Apa nak nampak? Itu dugong. Gajah lah. Gajah lah saya. Oh, gajahnya kamu terlalu ini gonku. Bojoku yo pancen lemu, tapi aku cinta padamu. Iki terus dia iki. Alah Yombo. Ku ungkapkan I love you. Memang kamu wanita pujaanku. Ku ucapkan I love you. I love you too. Memang kamu pujaanku. Ana kembang-kembange waru ning pinggir kali duhai wahai pujaanku terlihat cantik sekali engkau wahai pujaanku terlihat cantik sekali. Bengi-bengi ngombe jamu, bengi-bengi ngombe jamu. Iya. Aja lali kudu bar mangan. Kowe pancen ketok lemu, lenganmu kaya kentongan. Pancen lemu, lenganmu kaya kentongan. Aja lali lunga ning Yogyakarta, mlaku-mlaku tuku roti bolu. Wong loro pancen padha tresna, yen nyawiji bilang I love you. Wong loro padha tresna, yen nyawiji bilang I love you. Ya, itu. Alah, namanya nyapa loh ngono iki. Kamu cantik sekali. Alah masak Mas. Carek lurek suwek pinggire. Kadung dilirik wis ana sing duwe, Alah tunak jaitun metune penak bayare getun. Apa kuwi? Ning toilet pipis, ngono kae kadung bayar pipis. Oh, genahno loh Mas. Sayang, Iya sayang. aku selalu cinta sama kamu.
Aku juga cinta sama kamu, Mas. Bisa cari lagunya Aku yang juga duet ya, cinta Dek? sama kamu, Mas. Coba, Mas. Coba, Mas, lagunya, Mas. Oh, Oh, balesan. sayang. Iya. Kamu inget gak waktu kita di Gumul dulu? Iya, ingat. Kamu tak belai-belai rambutmu. Iya. Terus kamu gelundungkan itu. Terus Bang, kamu gelundungkan terus ada di tengah ratan itu. Kamu saduk-saduk itu loh. itu bukan kamu sayang. Apa itu? Kamu akan saya lindungi sayang. Saya, Ojo banget diowok-owok itu, Mas. aku- Dek ini tas tanget loh iki. Bawa-bawa. Kamu cinta sama aku, Adik? Aku lah sangat cinta sama kau. Kau nampak tampan sangat tak seperti tangga sebelah, seperti bulus dia. Kita bernyanyi berdua. Iyalah. Kamu mau main-main kemana? Aku lah mau main-main lup. Sudah aku bilang dari tadi ya. Macam mana kau laku tak seperti itu? Kau nak sangat bungkuk kali. Aku cinta sama kamu, sama opa, sama mama. Aduh, macam Tidak. mana kau ngiler? Ternyata dia itu ngileran. Kamu mau main kemana? Aku mau main kemana lah yang dekat-dekat sana aja. oh cintaku sayangku. Iya. Aku tidak bisa melupakanmu sayang. Aku juga tidak bisa. Oe, Ode ya. Oh no. aku lah bisa lali kalau kowe ya. Aku juga tidak bisa lupa sama kamu, ah. Aku tetap tresno. Aku juga tresno, ah. Kamu apa iki tok? Tok teh. Sampeyan basa Cina ya apik ya. Terokno pake ya, Jal. Iya, Pak. Gawe basa Cina lho ya. Nggih, nggih. Mlaku-mlaku kepanasan. Mlaku-mlaku kepanasan. Njaluk kethu diwenehi kuluk. Jaluk kedua. Sing ganap Jaluk kedua. terus Dulu. Lha itu ben koyo Cina tenan lho. Ngene lho. Nah. Ngono lak koyo Cina tenan. Aku iki. Iki udah gareng aku. Tak dadani Cina lho. Oh, Cina, ya. Ben ketok Cina tenan kok iso. Nah. Ngono lak Cina tenan to. Kok ekspresine apik ya. Alise ngepang. Nah, ngono oke. Lek isih. Nah, ini kan koyo aja lega. nah wis jan apik mlaku-mlaku kepanasan njaluk kethu diwenehi kuluk. Mlaku-mlaku kepanasan lah jaluk kedua duwe dulu ah. Kulo. Turut pinggir jemek. Dulu pikir cuma ah. Aku lalu ya. Kita isi sapa kono Pak Minto itu ah. Kowe karek turut ndi? Ya dulu gede ya. Kok turut ndi? Turut ngendi ngono lho. Ya dulu gede. Paling enak dulu dak sewu itu. Kok turut ngendi? Turut ngendi? Cina ki ra iso muni R. Lah yo te turut ngendi wae. Dulu gede. Kok turut ndi? Paham beset ya. Ngono. Ana iso muni hayat tok kowe. Nyeng nyeng nyong nyeng nyong nyeng. Basa Cina pinter aku. Iya, Jajah. Jajah. Citane sampai enteng lagi. Heeh. Coba Pak, selindrum sak pira, Bos? Heeh. Iya, mboke sampai ari enteng. Cina. Nong ning nong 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 ning. Ah, ya. Ning ning. Sing tambah napa? Tak rungokne ket mau lho, tak tau sing ana rono sing ana rono. Nek bojo loro kaya versi Cina. Ayo. Tang. Neng no neng teng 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 neng nong neng nong neng teng kamu teng neng teng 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 Cacingan ini nyapa? Ngake-ngake di kancane. Kita berhusu. Kayak angkel latang.
tiga instrumental iki lho. Aku kelingan latihan lusu biyen. Klek yo. Ayo. Yo. Kaget iki kancane. Ning no. Ning no ning. Dong. Jeng. Banter nih. Gong beli. Jang. Kowe iki ndang metu sik. Lah ndang metu kok. Aja suwi-suwi ndang metu. Kadung tak wae tisu magic ya tisu iki. Ki apa lho? Masa aku kok. Yo, kaya mama sih. Ingtel. Iya, sampai. Ingtel. Iya, sampai. Aku cinta sama kamu. Wong ini sampai. Olah ono sing tak kelintani kejaba kok kowe ya sampai. Iya, sampai. Ingtel. Iya. Aku sayang. Aku juga sayang sekali sama kamu. Aku pengen dolan ning gone wong tuaku. Ayo. Tak buktene yen aku sayang ambek kowe ya. Ayo. Awake dhewe sekolah ning Hanju ini. Ya. Iki sok ben lulus. Aku ame gelem labi karo kowe ya. Iya ya. Gelem labi karo aku ya. Gelem. Terima kasih, Teh. Iya. Oh lah ono. Aku lah bakal tresno karo wong wedok liyane. Janji ya sampai. Teh. Aku janji karo kowe ya. Ana Cina tuwek ape senam ya. Iya. Ay, sayang. Lakune wekeh-wekeh. Kamu sudah tak bilang ya? Apa? Anakmu tak suruh jangan main cinta sama sampean. Kamu tidak percaya sama opa? Percaya. Anakmu suruh datang ke sini, anakmu panggil ke sini. Intai. Ingtai. Iya, Mama. Mboke kena asam urat. Hei, kene lho mlakune iki. Ora iso mekekek kok. Wah, Loh, masa ora tau mekekek? Sudah kubilang dari tadi. Anakmu suruh ke sini ya. Intai. Iya, Mama. Suaranya kayak Pokemon. Cilik. Ayo, serempet biasa. Papa sudah bilang ah, kamu jangan main cinta sama sampai. Kamu cinta sama sampai, Opa tidak setuju ah. Ayo, Opa. Saya cinta sekali sama sampai. Tidak bisa. Opa tidak setuju ah. Ayo kamu ke sini. Kamu ke sini. Sabar Intai, sabar. Dengarlah Papa. Papa. Kamu siapa? Kamu sudah aku bilang ya. Kamu jangan coba-coba dekat sama Intai. Kamu coba dekat sama Intai, aku yang menjadi lawan kamu. Saya pacarnya Intel. Tidak boleh. Saya sempak sampai. Kamu tidak saya setujui. Kamu pergi. Pergi. Saya cinta sama Intel, Pak. Saya ingin Intel menjadi istri saya. Sampai kapanpun saya selalu mencintai Intel. Kamu sini. Ya Bayang Didi. Kamu sudah aku bilang kamu tidak boleh masuk di rumah ini ya. Saya sayang sama Intel. Kamu harus pergi. Saya nggak bisa pergi. Pergi. Enggak ya, Pak. Kamu mau pergi apa tidak? Tidak, Pak. Saya cinta sama Intel, Pak. Saya tidak setuju. Saya tidak merestui kamu cinta sama Intel. Saya Jangan marah. Kamu harus salah. Kamu harus bisa bilangi anakmu itu. Iya, Opa. Sorry. Kamu mau pulang atau tidak? tidak akan pulang. Pulang enggak? Kamu mau saya panggilkan centeng-centeng dari
di sini ya. Tidak, Opa. Kamu mau pergi apa tidak? Saya tidak. Pergi. Kamu pergi apa tidak? Pergi. Pergi. Kamu pergi. Saya Sita sampai Indah, Opa. Kamu tidak boleh ganggu Opa. Anis Suci mau. Kamu tidak boleh. Mau ejak nih mau. Kamu mau pergi apa? Tidak, Opa. Gimana? Saya. Kamu gak mau pergi. Gak mau pergi. Gak mau pergi. Kamu mau saya tenang. Saya panggil kita kan. Kamu jangan mau pergi tidak? Nyapa? Aku tadi bapaknya. Wah, arep balas dengan Kuwalek iki lho, kuwalek, gawene kuwalek ora ngono kuwi. Jet lag ngene iki. Oh ya wes. Jet lag kuwi jet kolek kuwi kok. Sampai ini sampai arep buke. Sampai arep buke rene. Bapak L. Rene sampai arep buke rene. Rene lho, inte arep buke. Yo, ayo Mas, tembak Mas. Pak Gondor, sembek Mas. disindeni nganggo cara singkek. Ibu. Iya, Nak. Intai. Kayak wayang piti. Sesuk main ning kelenteng. Ibu adalah mamanya Intai. Iya. Saya mau tidak mau minta restu dan doa dari ibu supaya saya bisa mempelai dengan si Intai, Bu. Ibu ngrestui nak sing penting kabeh padha ditata, padha senenge bahagia. Tapi Ya. Mama, saya takut, Mak. Aja wedi, ora usah wedi. Intai cinta kepada sampai enggak? Diperjuangke. Kalau sampai Intai itu sudah sehidup semati, nanti kita hadapi bersama-sama. Bu. Dihadapi Iya. bareng-bareng, ora usah wedi karo bapakmu. Siap. Sebentar, Bu. Ganti. Ceritanya ganti. Oi. Ceritanya ganti. Karena saya tahu papanya Inte sangat galak sekali Iya. dan ibu selalu disia-sia. Aku dianiaya Selalu lan dianiaya. Saya juga sampai. Kalau kita harus mengalah dengan orang satu di keluarganya ibu, di keluarganya Inte, yuk kita hadapi sama-sama. Dihadapi bareng-bareng. Begitu nanti bapak kesini, kita hantam bareng-bareng. Kita keprok deh. Ganti. Pokoknya siap-siap ini kudu. Siap. Oh, papa, papa, papanya Inte. Ini papanya Inte. Bapake kuwi. Saya cinta kepada Inte. Loh. Papa tidak merestui. Aku itu bapaknya Inte ya. Bapak siapa? Aku Kohling. Kohling berarti Kohling. ajudannya bapaknya Inte. Ajudannya siapa? Ajudannya bapaknya Inte. Aku Kohling sing di toko kono kuwi ya. Aku apa liwat kene lapo apa cekat ya? Oh iya. Aku di toko ning kono kuwi. Ah ya. Kira bapak Inte. Kohling. Tak kira bapak. Nggih, Mas. Kaitan, nggih. Nah, diserani Siap. lagu Denok yo. Siap. Sapa sing kudu nembang langsung dados Mas. Yo. Kaitan. Wes kene iki. Kene dok. Mbok wong ayu. Ora bakal cukup lautan mengsi ngukir indah ayumu kaya widodari mungkin iso antek ewunan aku Kang gawean. nyeritake gedene rasa resaku. Permintaan Mas Ilham Sodikin Sukomoro Papar Kediri. Oke, Rio. Kocok-kocok komunitas, terima kasih. Ya. Kantor Kiam, Kang Gawean. Sing tenan ojo kuwatir
Nuwun menika pundutan saking pendanipun Mas Ilham Sodikin Sukamara Papar Kediri. Tembangipun nyuwun kalih Mas Klidik kaliyan Kiong Racun nggih. Ugi wonten pamundhut gending. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Van Berat Sekar Gadung. Ugi wayang Purwa nyuwun nyedham sari Kusuma Wijaya kaliyan Gethuk menika kagem sedaya warga ingkang sami mirsani wonten ing Ngatup Kambingan. Saking Mas Tulkiem Mas Gawer Pare Kediri. Lah menika dari Kak Aprilia Segaran Kediri rekos lagu Bimbang ingkang nyanyi Mbak Lilis Karnali. Mohon dipun turuti nggih Pak Dalang amargi kula hamil 4 bulan nyidam Mbak Lilis nyanyi lagu menika matur nuwun nggih. Iku malah mungkin nek pas lahiran Mbak Lilis kan nge-MC ini. Lah iya, iki kok ya diaturke. Ninggal katresnan Mas Klidik kaya ngapa? Mbak Widya, Mbak Mita, Mbak Luki. Yo, kaya ngapa? Ngadeg langsung dados. Pupuh kedua digarap Samboyo Kediren. Desa Kambingan Pagu Kediri. Garap Samboyo Mas. Menika pundutanipun sangka panjenenganipun ingkang Mengku Gati. Nggih Bapak Haji Ahmad Jakarsi ninggal katresnan. Alhamdulillah. Diselingi panjenengan Mas Klidik menika parang badhe pisungsung tembang kagem warga Ngatup. Nggih, kula spesial